Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidi sadah sayyidina maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi alladina hum hudatul ummah, amma ba'dah, la hawla wa la quwata illa billah. Para kiai, para bini sepuh, wabil khusus sahibil buq'ah al-mubarakah al-Yasini Gus Mujib sekeluargi, sederek-sederek kawula, wa fi muqaddimatihim kados ingkang dipun dawuhaken Gus Wahim kala wau, akhinal kabir jisman wa sinna Gus zidni ilman nafi'a. Wonten kakak kula sekaligus ketua PCNU Kabupaten Kediri ingkang wau kasupen boten dipun sebataken kalian Kiai Mujib sing ketawi serati tersinggung. Kiai sinten to jenenge Mas Makmun nih? Makmun wae murad. Gus Makmun niku anu duka setiap sekian tahun ngoten asmane gantos. Nggih, makmune tetep tapi embele-embele gantos, duka Makmun Murad mangkin gantos malih Jazuli Muhammad Makmun, gantos malih duka setiap nopo Gus Makmun gantine mboten paham kula. Pokoknya setiap wonten sing enggal dalam kehidupannya menika gantos Gus Makmun namine. Sing pancen. Wonten pimpinan kita sedaya, sesepuh kita sedaya Gus Fahim. Wonten sederek kawula Gus Ahmad lan bolo-bolo mutaharijin ingkang kawula banggaaken. Alhamdulillah wonten dalu punika kita saged pepanggihan, saged sareng-sareng nderekaken ngaos wau sampun dipun waos kalian Gus Fahim. Mugi-mugi sekedhik syukur-syukur kathah kita saged ngamalaken lan mangsuli penyuwunan sederek-sederek kawula, mugi-mugi ngaos kita menika estu-estu saged istiqomah beto manfaat lan barokah kagem kula panjenengan sedaya. Kula niku nggih kados didhawuhaken Gus Ahmad kala wau. Pancen duka nggih ketiban nasib nopo mboten paham. Akhir-akhir niki pancen rodok kakean omong. Sampai beberapa waktu yang lalu kula niku disemprit kalian masyayikh, khususipun kalian abah kula piyambak. Wonten setunggal enjang kula dipun timbali, mboten nate dijak maam sareng kula niku. Pun dangu sangat mboten didhawuhi maam sareng terus dijak maam. Tengah-tengah maam ngoten niku moro-moro abah dawuh, "Lah iya lho Le, kowe iki cilik diwarahi ngaji kok tuwek dadi dalang iku piye?" Nggih. Pancian Gus. Sejatose kula kemutan kalih dawuh Said Muhammad Alawi Al-Maliki. Seorang santri itu harus benar-benar mengerti tujuan dan cita-cita, katakan manhaj atau madhab kiainya. Beliau saemut kula wonten kitab Al-Mukhtar min Kalamil Ahyar, beliau mengatakan bahwasannya setiap kiai itu mesti duwe manhaj yang beliau tekuni dan diketok tularkan kepada santri-santrinya. Datang mriko beliau mengatakan bahwasannya memberikan contoh, memberikan tamsil. Misalnya beliau mengatakan famadhabu Rabi'ah al-Adawiyah wal Hasan Basri menika qamat alal mahabbah al-ilahiyah wa madrasatul Haris al-Muhasibi qamat ala muhasabatin nafsi wa tazkiyatiha. Wa tathhiril jawarih wa ismatil jawarih wa tathhiriha. Lah kita kranten kita sedaya menika adalah putra Simbah Ki Jazuli yang sama-sama kita sadari, sama-sama kita tahu bahwasannya kewajiban kita yang paling mendasar nggih ngaji. Ngaji. Mergo Mbah Jazuli niku teng pundi-pundi sedaya putra nggih pirsa, artine nggih duka putra kandung artose dzurriyyah Simbah Kiai Jazuli utawi putra murid kados panjenengan sedaya benar-benar mengerti bahwasannya Kiai Jazuli itu adalah sosok yang sangat meyakini afdhalut turuq ilallah at-ta'lim wa ta'allum. Beberapa waktu yang lalu, mungkin sekitar 2-3 hari yang lalu, 2 hari yang lalu nggih, Pondok Ploso menika kerawuan piantun ingkang sangat fenomenal hari ini inggih punika Gus Baha. Beliau ndawuhaken kata sangat kula piyambak nggih gawok artose kok perhatosane dhateng kita niku nggih luar biasa. Sing intine kados wau dipun dawuhaken Gus Makmun bahwasannya sekecil apapun yang kita dapatkan di pondok ini jangan sampai membuat kita ini kemudian minder, kemudian melupakan tanggung jawab kita. Jenengan sedaya mesti pirsa lah, santri itu pertama kali kudu langkah-langkahnya mulai jenengan pertama kali mondok, langkahnya adalah pertama kali ya asumtu, kemudian al-istima, kemudian al-hifdhu, kemudian al-amal, kemudian nashr. Jenengan datang ke sana ngaji, mencoba memahaminya dengan baik, mencoba menghafalkannya dengan baik, berusaha mengamalkan sedapat mungkin, kemudian ketika panjenengan pulang, panjenengan ya harus mulang. Panjenengan harus mulang. Aja sampai orang mulang saiso-isone. Bahkan winginane niku Gus Baha ndawuhne, santri kudu wani buka pelakat. Kudu wani buka pelakat. Kudu wani misale kaya Gus Najib pun dadi kiai tapi dereng buka pelakat, spesialisasine nopo? Nggih, harusnya berani langsung. Koyok ditamsilaken kalih Gus Baha niku koyok misale koyok bidan. Ora mungkin ana jenengan misalnya duwe bojo hamil banjur jenengan kebingungan ini mau saya bawa kemana ketika mau melahirkan. Mergo di daerah-daerah itu sudah jelas bu bidan siapa, bu bidan siapa. Lah cuman masalahnya ada hal yang lebih penting dari itu, bagaimana ketika masyarakat ini membutuhkan sesuatu yang terkait masalah keagamaan. Dan ini kebingungan. Asal fitrah kita itu pasti akan mengarahkan kita, menuntut kita untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebaik-baiknya di titik-titik tertentu pasti, Pak. Sak sobek-sobeke uwong, sak bejat-bejate uwong, iku mesti duwe aslul fitrah yang akan terus mencari ketenangan lewat kenalan dengan Tuhannya. Itu pasti, Pak. Jadi mas yo bendinane acarane iku misale nang pasar, acarane iku misale nang kantor, atau bahkan nuwun sewu lek Gus Mujib boten dibahas wong Gus Mujib niku basicnya pun kadung dadi kiai terus dadi pejabat. Karena mungkin Gus Mujib kadung pirsa sab'atun yudhilluhumullahu ta'ala yauma la dhilla illa dhilluh niku pembukae langsung imamun adlun. Mboten kiai. Pancen kiai malah rada angel, kaitung-itung kiai ini mlebu surga rada angel. Malah pejabat sing muktabar tenan niku ora digampil, Gus. Napa malih pejabat sing ganti kali santri. Wah niku masyaallah. Wis saestu, kula niku natos maos kitabe Syekh Nawawi Al-Jawi. Nyritakaken dawuhe Ma'ruf Al-Karhi terkait masalah Abi Sufyan. Kok Abi Sufyan, Abu Yusuf. Dadi sekitar redaksi ini ngeten saya imut kula nggih rada lamat-lamat rada lali kula. Lamma mata Abu Yusuf lam yahdur janazatahu ahadun minan nas. Nalika Syekh Abu Yusuf ngene, lamma mata Abu Yusuf sahibu Abi Hanifah. Ini kan santri terbaiknya Imam Abi Hanifah. Lam yahdur janazatahu ahadun minan nas. Tidak ada satupun orang. Anas niku mesti kiai lho, Pak. Aja nas niku ora kok angger wong lho nggih. Nas niku nggih to. Abdullah Ibnu Mubarak teng Ihya jenengan pirsani ketika ditanya, manin nas al ulama. Wa manil muluk az-zuhad wa manis safalah alladzina yatlubuna dunya biddin. Niku annas iku mesti menungso, Pak. Artine annas iku mesti ulama. Ora iso. Lek kaya awak dhewe ini kan setengah menungso to. Ya setengah lah lumayan wong prakteke awake dhewe masih ora patek iso kaya ulama-ulama, ora iso kaya kiai. Prakteke awake dhewe kan mbah yai niku nggih insyaallah awake dhewe termasuk wong sing demen. Nyedek nyanding niku seneng. Lam yahdur janazatahu ahadun minan nas. Tidak ada satupun kiai sing takziah. Padahal niki top-tope kiai ne madhab Hanafi. Kemudian faraaituhu fil manam. Niki sing riwayatnya Ma'ruf Al-Karhi. Faraaituhu fil manam. Aku diimpeni kambek Abu Yusuf iku. Mergo beliau ya termasuk kiai, beliau gak melu. Oh ngeten, enten sing keluputan kula. Lam yahdur ahadun janazatahu minan nas li'annahu qad dakhala fi amri sultan. Kanten kebetulan Abu Yusuf niku pejabat. Nggih, tapi mboten wakil, bupati niki ponan. Nggih, mboten wakil, sak ndukure ponan niki. Nggih. Sak ndukure gubernur. Lam yahdur janazatahu ahadun minan nas li'annahu qad dakhala fi amri sultan. Faraaituhu fil manam qabla ayyudfan. Kebetulan sebelum beliau disarekni menika Syekh Ma'ruf Al-Karhi diimpeni panggih. Sekali panggih langsung dikomentari. Madza fa'ala rabbuka bik. Diapakno awakmu mbek pangeran? Wong awakmu iki kiai, wis penak-penak ngiyai, penak-penak nyandak ilmu kok dadi pejabat iku piye? Kok alih profesi iku piye? Ternyata jawabannya qad ghafara li rabbi. Pangeran wis ngapura mbek aku. Aku wis disoki maghfirah ambek Allah Subhanahu wa taala. Kaget Ma'ruf Al-Karhi. Lah kok iso? Wong pejabat. Pejabat itu nggon sing sangat rawan sekali dengan hal-hal yang pokoknya termasuk musahilat lil huson niku pejabat lah gampangane lho. Cara keyakinane wali kan ngono iku, Pak. Keyakinane kiai ngono iku. Ternyata linushi bil muta'allimin. Kanten memang konsentrasi saya karena perhatian saya datang santri-santri. Makanya senaosa panjenengan nuwun sewu dados pejabat Gus, dados wakil bupati, kula suwun lari-lari mboten patek jelas-jelas ngeten iki nggih, tetep panjenengan gatosi untuk memudahkan semuanya di kemudian hari. Nggih. Dak langkung-langkung lek rodok setengah kiai. Saestu niku kedah jenengan openi sing saestu. Nggih. Kiai mesti kopen, Pak. Ora ana critane kiai gak kopen is gak tumen, Pak, gak tumen. Wong kados kula-kula ngeten iki setengah-setengah kiai mawon pun terlalu kopen. Nggih, mboten namung kopen, mboten pun terlalu kopen. Pancen pun kantung dadi niki kan ngajine kan Risalah Muawanah nggih. Mbah Sayyid Abdullah Ba'lawi Al-Haddad niku kagungan kitab asmane Nasaih Diniyah. Teng Nasaih Diniyah niku kula tak seemut. Beliau mengatakan bahwasannya Allah Subhanahu wa taala niku pancen nanggung rizkine santri bitakafulen khasin ba'da takafulihi al-am fi qaulihi ta'ala wa ma min dabatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Niki janjine pangeran. Pokok khusus santri wong kiai ora usah dibahas, mesti rata-rata kolesterol, asam urat, diabetes. Saking kopene. Lho koyo ngeten iki contone. Sekedap malih kan mesti diaturi derek. Nggih mboten, Gus. Iya. Oh ngoten nggih. Lah nggih niku wau Gus Mujib masyaallah. Mugi-mugi jenengan sehat, Gus. Saestu. Lah saestu Gus Mujib niku ya Allah. Gati saestu kali Gus Sidni. Gus Mujib luar biasa saestu. Lah nggih. Dados kula Sangat optimis. Lek misalnya, nuwun sewu, Pak, ini mumpung kula kelingan. Kok misalnya sampean dadi mutaharijin, terus banjur sampean merasa bahwasannya aku kok gak iso ya koyo sing diomongne ambek kiai-kiai kuwi. Aku kok gak iso koyo sing di dawuhne ambek gus-gus kuwi. Aku wis ngaji, aku wis nyantri, aku yo tetep santri, tapi kok ada masalah dengan saya. Itu pasti ada, memang ya memang ada masalah dalam ngaji panjenengan, dalam nyantri panjenengan. Kalau malih kemutan, mumpung kelingan, Pak, nih, Pak, kalih dawuh Hikam. Aku lali awalnya ya. Fa im baqiya min ahli suluki qasidun lam yaqsid ila maqsudihi. Lamun toh ono santri yang seharusnya dia sudah mencapai titik tertentu, dia sudah mencapai kesuksesan tertentu sebagai seorang santri, kok ternyata pancet ngono-ngono ae. Apa maneh kok sampai kangelan babagan golek, nuwun sewu, babagan nopo lah ya, mungkin kehidupannya atau apa, ada muskilat, angel ditompo masyarakat dan lain sebagainya. Falyalam anna mujiba hajbihi i'tiradun khamirun qalbahu ala ba'di suyukhihi fi ba'di awqati. Sama delok nang Hikam, insyaallah uga gak lek kleru, gak insyaallah wis wani jamin ya. Aku termasuk cocok ambek Dewi Gus Makmun mau gak wedi salah lek aku. Gak wis to, gak mungkin salah kuwi wis. Tapi sampean delok ya. Kok ono santri yang seharusnya dia sudah mencapai titik tertentu, mencapai kesuksesan tertentu, delok riwayat mulia dan lain sebagainya, kok ternyata dia belum mencapai titik itu, maka jelas ada i'tiradun khamirun qalbahu ala ba'di syuyuhi fi ba'di awqati. Mungkin jenengan ini punya masalah yang belum terselesaikan dengan sebagian guru panjenengan. Dan ini betapa pentingnya kita-kita menika terus membangun alaqah batiniyah, alaqah yang mustamirah daimah min awal hatta akhir datang para masyayikh kita. Lho, niki saestu. Saestu. Kula nggih mboten kesupen ngemutaken, memang kados wau dipun dawuhaken sedaya terakhir Gus Wahim terkait masalah al-ittihad wal wahdah. Ya alhamdulillah, alhamdulillah, kula nggih tetep nderek nyuwun pangestu, mugi-mugi al-ittihad wal wahdah bainana menika estu-estu saged lestari. Saged dipun gampilaken dening Allah Subhanahu wa taala. Khususnya nggih niki kula sak sederek niki. Jenengan mboten usah ragu untuk mengingatkan kita. Saya ingat apa yang didawuhkan oleh Abu Bakar As-Siddiq ketika bahkan Kanjeng Nabi menika kapundhut. Dalam khutbah pertamanya, salah satu yang beliau katakan adalah innama ana muttabi walastu bimubtadi. Fa in ahsantu fa'inuni wa in zightu faqawwimuni. Saya ini hanya, kami-kami semua yang ada di sini hanya nerusne mencoba untuk memantaskan diri untuk nerasaken para masyayikh, untuk nerasaken nopo ingkang dipun bangun kalian Simbah Kiai Jazuli. Hanya berusaha mencapai ke sana. Wa in ahsantu, dan kalau memang ada yang benar dari kami, fa'inuni, panjenengan dukung, Pak, panjenengan topang, panjenengan support, panjenengan dongakne. Tapi wa in zightu, kalau memang kami-kami ini kelihatannya terlalu jauh dari rel yang dibangun oleh Simbah Kiai Jazuli, faqawwimuni. Panjenengan semua berhak, wong jenengan-jenengan niku santri, Pak. Nyen mesti ngerti lah sakjane kersane masyayikh iku piye, kersane Mbah Kiai Jazuli niku piye. Napa malih kita-kita niku wonten sebagian yang memang kados kula misale, mboten menangi Mbah. Ya mungkin itu satu masalah, tapi yang di sisi lain itu ya mungkin berkah. Cara Mbah Kiai Jazuli ndelok kok putu kok modelnya kayak ngene ya di eksekusi ket awal, wallahu alam. Tapi yang jelas jenengan mungkin bisa lebih tahu daripada kita, bisa lebih tahu daripada kita. Makanya kalau memang ada masalah di antara kita ini, bukan kok masalah, bukan kok panjenengan tingali ada ketidakberesan, misalnya jenengan mirsani kok kulo utawi Gus Fahim terlalu sering keluar misalnya begitu, dan itu jelas merugikan untuk pondok, panjenengan berhak untuk mengingatkan dan jangan ikut-ikutan mengundang gitu. Nah, ini penting nih, cekel tenan niku, eh. Malah ngerti. Oke, jelas. Yang kan ngertos tugasnya awake kan ngaji. Ngaji, ngaji ngedep dampar. Lah lek undangan-undangan niku sifatnya ngamen. Ngapunten, leres niku, saestu. Ngamen itu kan ya ada orang dengan seperangkat alatnya dan sedikit kemampuannya, kemudian dodok-dodok lawang, pulang dengan sesuatu, kan begitu. Gitu. Nah, kalau kita ya sama saja, cuman masalahnya kalau kita ini lebih dekat dengan neraka. Karena dawuhe Hasan Basri, dawuhe Sufyan Sauri, uqubatul ulama niku mautul qalbi. Wa mautul qalbi niku thalabud dunya tapi bi amalil akhirah. Ketoke ngaji. Ketoke dagangane niku qala ta'ala wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi duit. Masalah tenan. Ya mugi-mugi ngajine awake dhewe niku nggih, mugi-mugi estu-estu dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Lan tetep terus diundakne lah awake dhewe niki, Pak. Awake dhewe niku aja sampai pisan-pisan ngrasa luwih. Ngrasa iso. Kula niku anu, winginane mirsani Gus Bahak niku kan bolo-bolo sami gawok lah kalih kengaliman Gus. Ya sapa lah gak gawok ya insyaallah angger wong nyawang ya insyaallah nggih gawok. Wong kok matlake sakmono akeh. Wong. Tapi kalau kita selalu mengingat apa yang didahulukan oleh masyayikh kita, la yazalul mar'u aliman mata'allam. Sebetulnya kita semua punya potensi yang sama. Punya potensi yang sama. Sing dadi masalah kan awake dhewe piye awake dhewe? Awake dhewe ya awake dhewe lah. Ya awake dhewe awake dhewe. Mungkin beliau-beliau dalam setiap kesempatannya, ya sebagaimana masyayikh kita lah. Selalu mutolaah, selalu matlaah, matlaah, matlaah dan matlaah. Lah awake dhewe selalu manglah, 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 manglah. Kan perbedaan kita ya sangat jauh sekali. Sangat jauh sekali dengan beliau-beliau itu, apalagi dengan masyayikh-masyayikh kita. Kadohan, Pak. Kula niku nate nggih. Niki terakhir nih. Kula niku nate suatu ketika nderekaken bapak niku takziah. Kula emot saestu niki. Takziah teng ibune Gus Hakim Maron. Saemut kula itu adalah nderekne kula terakhir sak mobil kali bapak. Seng tebih lho nggih, tebih. Kula dugi Maron mriku. Bapak niku matlaah niku mulai lapangan, nggih, lapangan seketi lho Pak, lapangan Ploso Lor niku lho Pak. Nggih, lapangan Kebanan niku sampai Solo Pak. Sampai Solo, mboten mandek bapak niku matlaah. Padahal kula niku luwe luar biasa, keluhan luar biasa. Setiap kali lewat ngarep warung, niku kula onekne, Pak. Ayam geprek. Ya supaya mengingatkan bahwasanya penumpangnya bermasalah ngoten lho. Sate Solo, pecel pincuk, rawon. Mboten ngawaki bapak niku. Sampai dugi Solo ngomong dawuh, kok gak ono wong luwe. Waduh. Waduh, lho ngoten lho Pak, ngoten. Makanya benar apa yang dikatakan oleh Abdullah bin Mas'ud, likulli farhatin tarhah. Setiap kebahagiaan yang panjenengan lihat hari ini terhadap siapapun, itu pasti ada proses-proses yang sangat pedih yang beliau lalui, yang jenengan sering-sering melupakan itu semua. Jenengan angger ndelok wong, misalnya kados Gus Mujib ngene tadi, sing jenengan delok kan sakniki to mesti. Jenengan tidak pernah melihat dulu Gus Mujib ngajine piye, matlaahe piye, kangelane piye, rekasane piye, berjuange piye, untuk kemudian alias ini sedemikian rupa. Mesti gak mau hitung, semua hitung. Weh enak ya dadi kiai kayak Gus Mujib. Kowe kados kula misalnya ningali Gus ini kadang-kadang ngoten niku. Kadang-kadang kula ngoten niku. Ya apa enak dadi Gus ini ya gak pikir-pikir. Insyaallah gagah. Sehat dohir batin. Kadang-kadang kula sampai supe bahwasanya Gus itu memang mendapatkan itu semua fadhole Allah Subhanahu wa taala tanpa perjuangan. Gitu, tanpa perjuangan. Lah niku bedane. Ya kadang-kadang ana pancen makhluk Allah taala semodel ngoten niku. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Muga-muga ade kabeh entuk barokah. Amin. Pun lah, kula namung saged matur niku, sepindah malih kula matur suwun sanget Gus. Panjenengan tampi kula sak rencang-rencang menika. Mugi-mugi kados dawuh Gus Wahim wau, alaqah bainana wa bainakum mugi-mugi mustamirah min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Estu-estu saged nderekaken para masyayikh sareng-sareng lan nggih saged sareng-sareng khidmah, baik itu kepada masyarakat secara langsung ataupun mungkin lewat organisasi-organisasi nggih khususnya kados Nahdlatul Ulama. Kula jaluk nek sampean-sampean kabeh iki ditawani dadi pengurus NU gelem apa, Pak? Wong sekelas Gus Fahim yang dengan segala kerepotannya saja kersa, jenengan sing ora patek repote aja sok-sokan gak patek gelem. Oh nggih, jelas nih. Jelas. Aja. Kados wekdal wonten Jakarta kula matur, jangan sampai kita ini punya penyakit lek ditawani gak gelem tapi sekali dilunggui uang ngrasani. Maido dan lain sebagainya. Iso kaya ngono piye dadi pimpinan kok kaya ngono. Padahal jabatan itu, tempat itu pernah ditawarkan kepada panjenengan. Nggih. Sampeyan kudu iling, al ilmu kulluh niku fi kalimataini. La tatakallaf makufit wala tudayyi mastukfit. Secara keseluruhan keilmuan kita itu intisarinya hanya dua. Kalau memang sudah ada yang ngatasi, ora usah nonyol-nonyol, tapi nek memang itu diberikan kepada panjenengan, ditanggung jawabkan kepada panjenengan, jenengan aja sampai nolak, aja sampai sok-sokan. Mboten, panjenengan mawon, tapi mau rasani nang mburi. Ayo jan pancen bajingseng. Pun kula kinten cekap niku, ngapunten sanget. Pendongane mugi-mugi sae sedaya, wabil khusus para masyayikh mugi-mugi pinaringan sehat wal afiyah, saged menggani kula panjenengan sedaya, mugi-mugi paringi yuswa ingkang panjang, ingkang barokah, lan para putra sedaya menika estu-estu saged nderekaken kanthi sae, saged istiqomah, lan pondok mugi-mugi tetep dados pondok sing muktabar indallah subhanahu wa taala. Kula kinten cekap niku, ngapunten, akhiran wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.